Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa qad qila lan teman-teman diucapno apa ucapan ida dhoharo ing dalem nalikane pertelo fimro'atin ing dalem wong wadon apa salasu khisolin telu piro-piro tingkah tusama moko diarani ai sobatil kalmaratu mengkuno-mengkuno wong wadon diarani kohbatan ing aran kohbah sebo kohbah ai mohon niatan tegese wadon kang tukang nyanyi ya, tafsiran lintu kohbah niki maknane bahiyah ya tukang zino fasikotan tur kang fasik zaniatan tur wong kang tukang zino. Jika tiga hal ini ada pada diri perempuan, maka bisa dikatakan perempuan ini perempuan yang buruk. Al-ula utai kang pertama khurujuha iku metune imro'ah finnahari ing dalam siang mutabarrijatan mutabarrijatan hali menampakkan perhiasan ay mubrizatan tegesi hali menampakkan dizinati marang perhiasan wal mahasini lan piro-piro kebagusan masyiatan hali wong kang melaku benar rijali ing dalam antarane piro-piro wong lanang. Yang pertama, dia keluar siang hari menampakkan keindahan tubuhnya, menampakkan hiasan tubuhnya. Wathaniyatu taikang kaping pindu iku nadoruha ningaline imro'ah ilar rijali marang piro-piro wong lanang al ajanibi kang liyo-liyo. Nomor dua, perempuan itu senang memandang laki-laki lain. Wasali satu taikang kaping telu iku rafu sautiha banterno suworone ni mar'ah haitsu tusmi'u ing dalem dininggon aweh krungu sapa mar'ah ay al-amatu tegese wong wadon ar-rijala ing pira-pira wong lanang al-ajaniba kang liyo-liyo aweh krungu zalika sauta ing mengkono-mengkono suara walau kanat lan senajan ono sapa wadon iku solihatan solihah ay afifatan tegese wiki wiki itu meninggalkan keharuman li annaha krana seduni mar'ah iku syabbahat nyerupakno sapa mar'ah nafsaha ing awak dewine mar'ah kala apa iku jenenge al khabithata kala li annaha sabat nafsaha as nafsaha ing awak dewi ni mar'ah al khabithata kang olo ay al fajirata tegese sing lacut wala yuradu lan ora dikarepno bidzalikal ismi kelawan mengkono-mengkono nama yaitu kohbah tadi opo hasadmu miswi mencelah badan li annahu krana seduni dzalikal ismu iku ju'ila ditadekno opo dzalikal ismu kalakobi kaya julukan. Kala jadi kalau tiga hal ini ada pada diri perempuan, maka perempuan itu dikatakan perempuan yang buruk akhlaknya, fasiko zaniyah. Pertama kalau suka keluar siang-siang menampakkan hiasan, nomor tiga memandang laki-laki lain, terus kalau bicara itu suaranya keras sampai memperdengarkan suaranya sendiri kepada laki-laki lain walaupun dia solihah. Walidhalika lan krono are mengkunu di alasan di anna hasabat nafsaha qala dawu sapal mustofa kanjeng nabi kang den pilih sallallahu alaihi wasallam ing dawuh man utai sabani wong tasabbaha iku lamun nyerupani sapa man bi kaumin kelawan kaum ai fi lubsihim tegese ing dalem memakeni kaum wa ba'di af'alihim
lan ing dalem sebagiane biro-biro penggawiane kaum fahuwa mongkau teman iku minhum setengah saking kaum. Kala barang siapa yang menyerupai kaum maka dia termasuk mereka. Jangan salahkan orang kalau mencela diri kita kalau memang dalam diri kita itu ada sifat-sifat seperti orang yang tercela, walaupun sebenarnya kita enggak tercela, tapi sikap kita, perilaku kita, pakaian kita seperti orang yang fasik-fasik. Nah, terus ada orang menghukumi kita fasik, ya jangan salahkan. Nah, karena man tasabbah biqaumin fahuwa minhum gitu. Kaula aiman utai sabani wong tasabbaha ikulamun nyerupani sapa man bisolihina kelawan piro-piro wong soleh. Man utai sabani wong tasabbaha ikulamun nyerupani sapa man bisolihina yukromu mongko dimulyakno sapa man kama yukromuna kaya oleh dimulyakno sapa solihin. Wa man tasabbaha wa man lan utai sabani wong tasabbah ikulah menyerupani sopoman bil fusaqi kelawan biro-biro wong kang fasik lam yukromo ko ora dimulyakno sopoman. Ya, kalau sampai menyerupani orang yang soleh maka sampai mulia. Kala dan barang siapa menyerupani orang yang fasik maka tidak dimuliakan. Dari sini tasabuh ini tidak boleh. Tasabuh dengan orang fasik ini, hadis ini dipakai dengan oleh para ulama untuk mengharamkan banyak hal. Ya, termasuk melakukan tradisi-tradisi yang biasa dipakai dilakukan oleh orang-orang fasik. Tradisi itu memang sebenarnya enggak haram ya, tapi sudah menjadi tradisi, menjadi ciri khas orang fasik, maka dilakukan oleh orang yang solih haram jadinya. Dola, walaupun jadi bukan haram, tapi karena jadi tradisi, menjadi syiar, syiar orang fasik, menjadi syiar pelaku maksiat. Nah, maka kita ngelakoni itu jadi hukumnya haram. Kala wa fi hadal hadith lan iku yang dalam ikilah hadith isyaratun utai isyarat ila annaman marang setuhuni wong tasabbaha kang nyerupani sopoman minal jani saking jin bil hayati kelawan piro-piro ulo al mu'diyati kang menyakiti wa dhuharo lan tampak sopoman lana marang kita fa innahu mongko sedune man iku yuktalu iku dipateni sapa man. Dan jadi hadis ini nunjukkan kalau ada jin menampakkan diri, jin menampakkan diri berupa ular yang membahayakan, kita bunuh enggak masalah. Salah dhewe lha apa nyerupani napa? Ula, dan ular ini sunnah untuk dibunuh. Lha salahmu lha apa kok nyerupani wong fasik? Tak pateni lho. Tapi ya itu secara hukum ngoten. Tapi sampean jangan terburu-buru membunuh ular yang ada di rumah. Ini anjuran Kanjeng Nabi. Dan ulama juga mengatakan demikian. Kalau ada ular di rumah, ada kemungkinan itu jin. Jangan langsung dibunuh, suruh keluar. Suruh keluar. Keluar kau ini. Bukan tempatmu gitu aja wis. Dengan janji Sulaiman kepadamu atau apa, sampean suruh dia keluar. Sudah disuruh keluar enggak mau keluar lah, berarti ya kalau dia jin ya salah gitu, kok tetap enggak keluar. Kalau dia bukan jin ya memang layak dimati gitu, karena dia termasuk binatang yang sunnah untuk dibunuh, yaitu ular. Ini man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum wa annahu lan sedune kelakuan iku la yajuzu ora wenang fi zamanina ing dalam zaman kita apa lubsul imamati memakai surban as-safra ikang kuning awi zarqa uta biru idza kana ing dalam nalikane ana sapa wong iku musliman iku wong Islam. Di zaman kita ini, zaman dulu ya, tidak boleh pakai surban warna kuning dan biru ya, ketika dia orang Islam. Karena mungkin zaman dulu surban kuning dan biru ini menjadi ciri khas orang kafir. Jadi ya namanya ini surban kan kayak tradisi ya, tradisi yang ada di Timur Tengah, orang pakai surban. Maka tidak hanya orang Islam yang pakai surban, non muslim pun juga pakai surban, wong-wong jahiliyah juga pakai surban. Tapi tradisi pakai surban ini sudah diakui oleh Islam, sehingga walaupun ini tradisi yang sudah ada sejak sebelum Islam, tapi karena diakui oleh Islam maka sunnah dilakukan memakai surban itu. Kala rawahu ngrene ing hadis sapa Ibnu Ruslan wa Abu Dawud an Ibnu Umar wa Tabarani an Hudzaifah saking Hudzaifah ibn al-Yaman.
hasa kelawan apa suci tenanan. Masdarun iku masdar mansubun tur iku tinasob nabi fi'lin kelawan fi'il mahdufin kang den buang. Wa takdiru ta kira-kiran iku uhashi bersih no sapa ingsun hasan kelawan bersih no teman tenanan. Kama koyo keterangan kola hukang dawuh no ingma sapa Syekh Rubani Khalid ai unazzihu tegese bersih no sapa ingsun tanzihan kelawan bersih no tenanan. Kala antar do yen torido sapa imro'atun wong wadon zatu hayain kang duweni malu watinin lan agama bihadal ismi kelawan ikilah nama ay alladhi tegese kang huwa kang utawi alladhi iku kohbatun iku jeneng kohbah ala nafsiha ing atase awak dhewe ne marah jane kudu isin dikae jeneng lan dijulukan kohbah ya, dengan tiga sifat tadi perempuan disifati kohbah. Kala fayam bagi mongko sayukjo ayajibu tegese wajib liman marang wong ya khofu kang wedi sapa man. Ini bagi laki-laki wajib apa nanti ya khofu, ini termasuk cemburu yang dianjurkan nih. Ya khofu kang wedi sapa man Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah wa man lan wong lahu kang iku tetep kadhe iman muru'atun kenek diwaca muru'ah maru'ah muru'atun utawi muru'ah kehormatan bi fathil mim kelan fathai mim wa dhammih lan dhammai mim bil hamzi kelawan hamzah wa tarkihi lan ninggal hamzah. Kala ma'a ibdaliha serta ngganti hamzah wawan ing wawu. Kala hamzah diganti wawu wa hiya utawi muru'ah iku adabun birototo piro-piro toto kromo nafsa niyatun kang bongso kejiwaan tahmilu kang dorong opo muru'atuha menjaga adab al-insana ing menungso alal wukufi ing atase kandek kandek kalau antene diam berhenti inda mahasinil akhlak ing dalam sandingi biro-biro bagusi biro-biro budi pekerti wa jamilil adati lan bagusi biro-biro adat kebiasaan fayam bagi opo ayam na'ah yang to mencegah sopoman ahlahu ing keluarga niman ay zaujatahu tegesi bucu niman wa banatihi lan biro-biro anak wadu niman minan khuruji saking metu minal buyuti saking biro-biro omah mutabarrijatin hale biro-biro wong kang mertelakno perhiasane keindahane ay mudhirotin tegesi biro-biro hale biro-biro wong kang mertelakno lizinati marang hiasan wal mahasini lan biro-biro kebagusan lirijali marang biro-biro wong lanang. Wajib yang bagi dimaknani wajib wajib bagi orang yang takut kepada Allah, bagi orang yang punya muru'ah, punya kehormatan untuk melarang keluarganya keluar rumah dalam keadaan menampakkan keindahan tubuhnya, perhiasan dirinya kepada laki-laki lain. Nek keluar rumah pakai pakaian biasa saja, tidak usah pakai pakaian-pakaian yang mewah menampakkan perhiasan, apalagi menampakkan perhiasan tubuh. Artinya keindahan tubuhnya ditampakkan pada laki-laki lain haram, dan bapak suami harus mencegahnya, anaknya juga dicegah begitu. Kalau bapak membiarkan istrinya ya melakukan hal itu keluar rumah mutabarrijatin, anaknya juga dibiarkan keluar rumah menampakkan keindahannya, maka kalau tiap hari demikian bapak fasik. Ketika bapak fasik maka dia tidak sah menikahkan anaknya. Jarwe berarti nikahnya anak ibu tentu sah. Angkah tu kan rasa. Berkali syaratnya wali itu buat tenang sal fasik. Nah, yang menikahkan fasik berarti pernikahannya tidak sah. Lo kan meten ini. Kalau wakanalan onosopo Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Iku kot adzina teman-teman ngidini sopo kanjeng Nabi lahuna marang waton fil ayadi ing dalam biro-biro hari raya khosotan hali khusus ngidini ayah rujna ing dalam yang temetu sopo iku nisa biro-biro wadun kala kanjeng Nabi memperbolehkan kalau hari raya keluar memang, tapi kemarin ini yang keluar itu boten syabah
Kalau sabah anjurannya tetap di rumah. Dan juga tidak dzatul hayah. Walaupun boten ayu tapi nek dzatul hayah enggak usah keluar rumah. Tetap di rumah saja hari rayanya, salatnya. Qala wal khuruju utawi keluar rumah iku mubahun boleh lil mar'ati katwi wadon al afifati kang wiki. Wiki itu menghindari keharaman. Birito zaujiha kelawan ridoni bujuni mar'ah. Walakinil ku'udu tetap ini utai lungguh diam di rumah iku aslamu luwih selamat. Boleh perempuan keluar rumah dengan izin suaminya asalkan dia afifah, bisa jaga diri, tidak melakukan keharaman. Tapi ala kulli hal diam di rumah lebih baik bagi perempuan. Apalagi anak perempuan, jangan biarkan dia keluar rumah sendirian. Apalagi kalau konco lanangi dijemput di jarno, aduh jangan gitu. Kala, wah gak apa-apa, pomong payu anakku lho, rasa kaya ngono. Payu karo wong sing kaya ngono mendingan gak payu mati-mati. Ya, hati-hati. Kalau mboten amanah sih. Birido zaujiha wa yang bagilan sayukjo. Apa Allah tahruja yen to ora metu sapa mar'ah illa limuhimmin. Kejaba krana perkara penting. Jadi sebaiknya jangan keluar rumah kecuali itu penting sekali. Nek gak penting ora usah. Faida kharaja. Mongko ing dalem nalikane metu sapa mar'ah, fa yang bagi mongko wajib apa antahuddo. Yen to memejamkan sapa mar'ah basoroha ing pandangane mar'ah anir jali saking pira-pira wong lanang. Walasna lan ora ono sapa kita iku nakulu ngucap sapa kita. Ngucap inna wajhar rajuli ing sedune wajahe wong lanang fi haqiha ing dalam haqi wadon iku auratun aurat kawajil mar'ati kaya wajahe wong wadon fi haqihi ing dalam haqi rajul bal huwa tetapi utawi wajhu rajul iku kawajhi sobi kaya wajahe bocah cilik al amrati kang amrat fi haqi rajuli ing dalam haqi wong lanang fayahrumu moko haram apa an-nadzuru ningali inda khaufil fitnati ing dalam nalikane wedi fitnah faqat mongko bloko fa illam takun mongko lamun ora tinemu apa fitnatun fitnah fala mongko ora haram. Dan wajib ketika perempuan keluar rumah untuk tidak memandang laki-laki. Bukan kita katakan bahwa wajah laki-laki itu aurat bagi perempuan, dan seperti wajah perempuan itu aurat bagi laki-laki. Jadi wong wedok ndelok wong lanang, wajah laki-laki bagi perempuan itu bukan aurat. Nah, tapi wajah perempuan bagi laki-laki adalah aurat. Nah, sing lanang berarti mutlak wis gak oleh ndelok wajah wong wedok lho ngono. Tapi wong wedok sik ono kemungkinan boleh ndelok wajah wong lanang asalkan tidak ada fitnah. Fitnah itu apa? Al-jima' wa muqaddimatuh. Itu namanya fitnah. Kalau enggak ada fitnah enggak masalah. Okay. Karena wajah laki-laki bagi perempuan itu seperti wajah amrot bagi laki-laki. Ada anak ganteng gitu, belum cukul jenggoti. Lah ini kan amrot namanya. Bagi laki-laki bolehkah mandang amrot tuh? Kalau enggak ada fitnah enggak masalah, kalau ada fitnah haram. Nah, begitu juga perempuan mandang wajah laki-laki, kalau ada fitnah enggak boleh, kalau enggak ada fitnah enggak masalah. Bon. Kalau fa illam takun fitnah fala. Idlam yazal. Karena ora leren-leren sapa ar-rijalu biro-biro wong lanang ala mamarri zamani ing atase lewati mangsa iku maksufil wujuhi iku dibuka biro-biro wajahe wan nisa'u lan utai biro-biro wadon iku yahrujna metu sapa nisa mutanakibatin hale biro-biro wadon kang memakai cadar. Kala mulai zaman Kanjeng Nabi kan ceritane wong lanang wajah iku ditutupi ora ono. Nek wong wedok zaman Kanjeng Nabi ngono. Ya memang ono sing ditutupi ono sing ora sih, makanya terus lama beda pendapat. Tadi ceritane ngeten lho, kenapa wajah laki-laki bagi perempuan kok bukan aurat sehingga perempuan boleh mandang wajah laki-laki ketika tidak ada fitnah. Karena mulai zaman biyen wong lanang gak ono sing cadaran. Ono. Tapi nek wong wedok kenapa wajahnya kok dianggap aurat bagi laki-laki? Karena mulai zaman dulu perempuan itu kalau keluar rumah selalu pakai nikob, selalu pakai cadar. Nah, sehingga layaklah kalau dikatakan wajah perempuan aurat bagi laki-laki, kalau wajah laki-laki bukan aurat bagi
perempuan. Kala walau kana lan lamun ono apa wujuhu rijali piro-piro wajahi piro-piro wong lanang auratan iku aurat fiakin nisa'i ing dalam hage wong wadon la umiru mongko yaktine dicegah diperintah sapa rijal bitanakubi kelawan gawe cadar aumuni ana utawa dicegah sapa iku annisa minal khuruji saking metu illa li daruratin kecuali krono darurat ngono. Kalau wajah laki-laki aurat ya wis perempuan ya, bagi perempuan wajah laki-laki aurat pastinya laki-laki juga diperintah untuk memakai cadar. Ya ono wong lanang diperintah cadar ra ono. Nek wong wedok sih mending ono sing mengatakan wajib pakai nikob walaupun ada yang mengatakan gak wajib pakai nikob. Kalau Syekh Ali Jum'ah dalam kitabnya niku nggih. Dalam kitabnya dulu kita ngaji nih, beliau pernah ditanya tentang pakai cadar itu bagaimana hukumnya. Ya terus beliau terangkan memang ada khilaf di antara para ulama tentang memakai cadar. Tapi ketika sampean berada di suatu daerah yang memakai cadar ini sampean dianggap sebagai teroris misalnya gitu, bahkan dianggap pokok elek banget, maka sebaiknya enggak usah pakai, kata beliau gitu. Daripada sampai nanti digeledah polisi, enggak dicekel barang gitu. Tapi kalau di daerah yang tidak seperti itu ya enggak masalah. Saya kira di Indonesia biasa-biasa saja ya kan. Nah, masuk ya mungkin di daerah tertentu ada orang yang enggak suka. Mereka ini setiap teroris pakai mesti pakai nopo? Cadar. Sehingga ngono kok wah, berarti ini dianggap sing pakai cadar teroris. Nah terus yang jenggoten, nah kok teroris itu jenggoten kabeh. Berarti sing jenggoten kok diharap? Nah, masa gitu. Secara fisik kita tidak bisa memberikan definisi teroris secara fisik atau ini aliran keras secara fisik, enggak bisa. Karena pakaian itu ya namanya pakaian, kadang memang itu anjuran, mau gimana katanya anjuran. Saya ditanya oleh salah satu, ada penelitian dari mana ya, dari UII apa siapa gitu. Salah satu peneliti ngutus dosen iki untuk wawancara sama saya berkaitan dengan aliran keras itu. Ditanya, apa pakaian menjadi ciri khas? Oh, enggak bisa kalau pakaian. Pakaian tidak bisa menjadi ciri khas sebagai seorang ini teroris. Enggak bisa pakaian. Pakaian itu kadang memang Islam menganjurkan pakaian seperti ini, nah, sehingga kadang teroris pakai seperti itu, yang enggak teroris juga pakai seperti itu. Maka tidak bisa kita petakan, definisikan teroris dengan pakaian. Congklang berarti teroris, ya orang mesti. Jenggoten berarti teroris, lah ada wong luar teroris kabeh. Jenggoten kabeh. Bathuk ireng teroris lho, ngawur wae ono sing kena las barang kok. Kayak ngoten niku niki hati-hati banget. Makanya juga harus di anu ya. Kalau sampean audien wawancara itu juga penting ini. Kayak gak ngerti ya nanti ya bahaya juga. Kala illa lidaruratin. Mohon. Jadi ya sebaiknya perempuan tetap tidak keluar rumah, walaupun boleh keluar rumah sih enggak masalah. Wa yubalighu lan yentom banget-banget no sapa iku jenenge man tadi suami yang takut Allah dan Rasulnya, cemburu fi hifdihinna ing dalam jaga nisa khususon kelawan khusus tenanan fi hadzal zaman ing dalam ikilah mongso. Wala yuqassiru fi dalik lan ora kena ceroboh sapa man fi dalika ing dalam mengkuno-mengkuno hifdihinna an sayyin saking suwici-wici mimma saking perkara yutiku kang mampu sapa man ayya kadiru tegese mampu sapa man alaihi ing atase ma. Usahakan sungguh-sungguh jaga keluarga kita, anak kita di zaman ini, jangan ceroboh dalam hal ini. Qala wala ya'dhana lan ora ngidini sapa man fil khuruji ing dalam metu illa fil laili kecoba ing dalam bengi ma'a mahramin serta ni mahram binasabin kelawan nasab au ghairi utawliyani nasab au nisa'in utaw biro-biro wadon thiqatin kang dipercaya percaya kabeh walau imaan senajan iku biro-biro budak
fala yakfi mongko ora nyukupi sapa abdun budak haitsu lam yakun ing dalem dinenggon ora ana iku maha sertane wadon sertane wadon sertane nisa tadi sapa nisaun pira-pira wadon dikotun kang dipercaya-percaya li annal amanata krono setune amanah ya dipercaya fil abidi ing dalem pira-pira budak iku nadiratul langka. Sebaiknya tidak ngizini istri anak perempuan keluar kecuali di malam hari, itu pun bersama dengan mahram dan orang perempuan atau perempuan lain yang bisa dipercaya. Dola, jangan biarkan putrimu, istrimu keluar sendiri dengan sopirmu. Sopir mahram kan? Bukan mahram sopir. Wis deh, kono karo kang. Waduh. Kala kangi jelalatan pisan meripati lah wis repot. Kala tetangga pondok saya itu ada seseorang yang istrinya dibawa kabur sopirnya. Karena memang biasanya kalau keluar sama sopir, ya sana sama sopir. Nah, terus antara sopir dan majikan perempuan ini main mata. Ngaten niku, padha senenge melayu. Bojone ditinggal. Ngaten niku. Dikon mulai gak gelem kadung seneng karo supire lo kan repot. Nah, ngaten iki. Lah ini gara-gara kebiasaan dan ketemu niku masalah. Kala dadi nek keluar niki lho, niki sing dawuh Mbah Nawawi niki. Nggih, harus pas bersama dengan mahram, mahramnya bareng karo mahramnya. Mahram nasab atau selain nasab, atau kalau enggak gitu bareng dengan perempuan-perempuan lain yang sikoh bareng-bareng. Kok nek mulai iki kan kate pulangan nih, ojo dewi-dewi ngono niku, bareng karo perempuan lain yang siko-siko yang bisa dipercaya. Sak buis misale wedoke siko-siko ya ya wis monggo. Nah, bareng-bareng sitok-sitok medeni. Kala niku, mbon. Karo perempuan sing siko-siko, mboten napa-napa. Budak, oh sekarang enggak ada budak. Kalau sama budaknya boleh enggak? Oh jangan gitu. Karena budak niku langka bisa dipercaya. Budak niku langka bisa dipercaya. Budak akeh cidrone mulai zaman dulu niku nek budak niku sulit dipercaya. Karena memang akhlak gak duwe biasane. Kala wali annal mar'ata lan karena sedune wong wadon iku tastahyi malu sapa mar'a bihadrati misliha kelawan ing dalem sandingi sepadane mar'ah. Mala yastahyihi adzakaru bihadrati mithlihi kalaman kelawan jadi bihadrati mithliha liannal mar'ata iku tastahi bihadrati mithliha malu ma ing dalam perkara ma ing perkara la yastahyihi kang ora malu ing masopo adzakar wong lanang bihadrati mithlihi ing dalam sandingi sepadane dakar wonten niku. Nah, wong wadon niku kadang malu ngelakoni sesuatu di samping perempuan lain. Nek wong lanang mboten, wong lanang gak gampang isinan daripada wong wedok. Nah, ngaten. Kala wa min thamma lan krana are mengkono lam tajus ora wenang apa khulwatu rajulin apa menyepine wong lanang siji bi amrodaini kelawan amrod luru au aktsara utawa luwih akeh. Wala yajuzu kala lan ora wenang lin mar'ati kadhi wong wadon apa antahruja yen temetu sapa mar'a kharija suri ing dalam jabone batas batas desan. Kala walau ma'an niswati senajan sertane biro-biro waton athikau tikang dipercaya au idni zauji utawa idine suami bala buddha tetapi ora kena ora min hurujihi saking metuni suami huwa ya suami awil mahrumu utawa au mahrumi utawa mahrumah sertane mar'ah perempuan tidak boleh keluar dari batas desanya. Kala walau ma'an niswati sikotnya tembiki gak boleh keluar batas desa walaupun bersama perempuan-perempuan lain yang bisa dipercaya. Jadi harus dengan mahramnya Allah atau dengan suaminya. Nek nuri haram le. Kala seiling kula wonten nek wis nek perjalanan jauh tapi nek bareng dengan sama perempuan banyak dan bisa dipercaya perempuannya enggak masalah. Kaya pergi haji ini kan nek bareng perempuan sing siko-siko kan mboten napa-napa. Kala fama mongko te perkara ya kau kang tumibo terjadi apa ma
al-ana ing dalam saiki min khurujin nisa'i saking metune piro-piro wadon ilal makobiri marang piro-piro kuburan allati kang kharijas suri kang ing dalam jobone batas desa iku maksiatun iku maksiat yajibu wajib apa man uhuna nyegah nisa' minhu saking khuruj. Kadang perempuan keluar rumah melewati batas desa tanpa mahram, tanpa suami, ya enggak boleh. Terus pokok minimal, itu minimal karo ono Anissa, ada perempuan lain yang bisa dipercaya. Nah, iso karo suaminya atau karo mahramnya. Wahukia nanti cerita no, opo annam ro'atan setune wong wadon min taimillahi bini Tha'labah saking kobilah taimillah kanat iku ono sapa imro'ah iku tabi'u menjual apa sapa imro'ah asamna ing samin fil jahiliyati ing dalam zaman jahiliyah fataha mongko nuli nekani ing imro'ah sapa Khawwatu bin Jubairin al Ansoriyu fasawamaha nuli ngenyang sapa iku Khawwat ing imro'ah nyang-nyangan fahallat mongko ngudari membuka sapa imro'ah nihyan ing wadah mamlu'an kang dikepei bisamni kelawan samin faqala mongko ngucap sapa iku jenenge Khawwat amsikihi qala nahano sapa sira amsikihi nahano sapa sira ing nihyan mamlu'an bisamni hatta andura sehingga ningali sapa ingsun ila ghairihi marang liyane iku jenenge nihyan mamlu'an thumma halla nulingu dari sapa iku jenenge Khawwat akhara ing wadah kang liya waqala lan ngucap sapa Khawwat laha marang imro'ah amsikihi nyekelono sapa sira artine nahano sapa sira ing iki akhar falamma syaghala mongko ing dalam semangsa ni sibuk falamma syaghala mongko ing dalam semangsa ni nyibukno sapa iku jenenge Khawwat yadaiha ing tangan durune imro'ah sawaroha mongko banting sapa iku jenenge Khawwat ing imro'ah hatta qada sehingga nekani sapa iku jenenge Khawwat ma ing perkara aroda kang ngarepno sapa Khawwat ing ma wa harobalan melayu sapa Khawwat ing ma ana wadon penjual samin ya kan datang Khawwat belum masuk Islam waktu itu Khawwat ini masa zaman jahiliyah belum masuk Islam nah dinyangkar Khawwat piro iki mbak oh dibuka no oh niki penuh oh iya cekelono tangan-tangan suruh nyekel saya tak lihat yang lain dibuka penuh lagi dengan apa samino cekelono lah ketika dua tangan ini saling megangi langsung sama dia wong wedok itu dibuanting hatta kodo ma'aroda waharoba lalu dia melakukan apa yang diinginkan ulalam gak ngerti aku apa nyolong saminnya ya apa dia memperkosanya wallahualam gak ngerti aku lebih wong di sini tidak disebut no hatta qada ma arada wa haraba kuna kita ngatakan zina lo kita gak tahu zina tenan apa ora kan lari mari ngono buanting sing wedok apa yang diinginkan dari perempuan itu dia lakukan melayu tsumma aslama nuli masuk Islam sapa iku khawatu khawat mari ngono masuk Islam wa syahida lan nyaksaini sapa khawat badron ing perang Badar waduh ikut perang Badar masyaallah nih faqala mongko dawuh sapa Khawwat sapa isab lahu marang Khawwat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Khawwat uhi Khawwat kaifa kana kaifa iku kaya apa kana ana apa sira ukatukune sira wa tabassama lan mesem sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia masuk Islam Kanjeng Nabi tanya Khawwat gimana dulu saat engkau melakukan jual beli ha mesem Kanjeng Nabi ngerti Kanjeng Nabi padahal gak ada sing ngomongi Kanjeng Nabi ngerti apa sing dilakoni Khawwat niku faqala mongko ngucap sapa Khawwat ya Rasulullah wahai Rasulullah qad razaqa teman-teman paring rezeki sapa Allah khairan ing kebagusan wa a'udzu lan apa iku jenenge nyuwun perlindungan sapa ingsun billahi kelawan Allah minal hauri saking kurang badal kauri ing dalam sause tambah ay minan nuksoni tegese saking kurang badal ziyadati ing dalam sause tambah kala wis gak dihukum karo Kanjeng Nabi mergane al Islam yajibu maqablah Islam itu memotong seluruh apapun perbuatan yang dilakukan sebelum Islam
Bahkan dia termasuk ahli Badar. Hanya Nabi Dawud, la'allallaha yattali'u ala ahli Badrin faqala imanu masyidtum qad ghafartu lakum. Kanya Nabi Dawud mengatakan kepada ahli Badar, Allah itu memandang ahli Badar, wahai ahli Badar, imanu masyidtum, lakukan apapun yang kalian inginkan, qad ghafartu lakum, semua dosamu telah aku ampuni. Ahli Badar itu yang 313. Wahukiyalan diceritakan apa anak rojulan setuni wong lanang min asrofil ahlil hindi kang saking piro-piro wong mulyoni penduduk India iku istaro tuku saporojul hulaman ing budak farobahu mongko mendidik saporojul ing hulam batabana hulan ngangkat anak saporojul ing hulam. Ya, dia membeli budak, dididik dengan baik, diangkat jadi anak, diadopsi. Nah, kalau diadopsi berarti kan dia bebas berada di dalam rumah kan. Keluyar keluyur di rumah, terus ketemu istrinya, biasa us karena sudah diadopsi. Falamma kabiro, monggo ing dalam semasa ini gede, apa iku jenenge sapa hulam, ketika si anak budak tadi beranjak dewasa, istadda monggo dadi banget bihi kelawan hulam, apa hawa mauladihi, apa cinta apa majikan wadone iku hulam, ketika dia besar dia cinta majikan perempuannya, berarti cinta ibu angkatnya, dia senang karo ibu angkat ini, cinta tenan iku. Farawadaha mongko ngerayu sapa iku hulam ing maulatihi annafsiha saking awak dhewe ni maulatihi fajabathu mongko nyembadani sapa maulatuhu ing hulam. Allah, dirayu karo sapa hulam wong wedok, dirayu wong wedok, gelem wedok dirayu karo si anak niku. Kok cek gampang ngoten lho. Kala melakukan hubungan yang terlarang wis waktu niku. Nah, niki gara-gara seringe wong lanang masuk ketemu istrimu. Lho ngoten niku. Jangan sering-sering pokoke. Dibiarkan masuk rumah secara bebas, jangan. Jangan biasakan. Nggih. Kala misalnya kangkang masuk omah kiai ini bebas, bebas-bebasnya, jangan gitu. Kala ketemu istri bebas, kok istri ini nang pasar ternok kang wae, wis karo kang wae, digonceng kange. Aduh, nah, repot nih. Kala membahayakan, hati-hati. Kala sing wedok dirayu karo budake, ya anak angkate gelem dadi. Terjadilah hubungan terlarang. Fadakhola mongko melebu sopo maulahu sopo majikane hulam yauman ing dalam suwijine dina faidahua mongko dumaten utai hulam iku ala sodri maulatihi ing atase di atas dadane sopo iku jenenge kala majikan wadone hulam. Nah, ketika waktu itu suaminya menemukan istrinya selingkuh karo budak budak ya anak angkate, waktu hubungan ketemu, waduh piye iki. Qala fa'amada mongko nejo sapa iku jenenge maulahu ilahi marang hulam. Qala fajabba mongko memotong sapa maulahu dakarahu ing dakare hulam. Wis cekel ringkes dakare potong. Semana dima nuli ketun sapa iku maulahu ala dhalika ingatasi mengkunu-mengkunu motong dakar. Fa'ala jahu mongko nambani sopo maulahu ing iku hulam ila an bari'at moko yento sembuh sopo hulam min illatihi sangking penyakiti hulam. Ternyata majikannya merasa ketun, aduh kok tak potong dakari budakku nih. Terus tambani dewi sampai waras. Tapi budake memendam dendam kepada nopo majikan ini. Utakaku dipotong, awas kawan. Fakoma mongko jumeneng sopal hulamu hulam. Mukim ba'daha ing dalam sa'usi iki kedadian mudatan ing dalam sak mongso. Yatlubu nupri sopo hulam. Ayahuda ing yento mengambil sopo hulam. Tha'rohu ing balas dendami hulam. Min maulahu sangking majikani hulam. Dia dendam banget, awas wih, tak balas perbuatanmu. Waganalan ono iku li maulahu kadwi an kadwi apa majikani hulam sopo ibnani anak lanang loro ahaduh mautai salah si jini ibnani iku tiflun bocah
wal akharu taising kang liya iku yafiun iku yafi anak-anak hampir dewasa nih, hampir balig. Kaannahuma kaya-kaya ibnani iku asyamsu matahari wal qamaru lan rembulan iku anteng. Faghoba nuli lunga sapa rajul wong lanang ya mau majikannya yauman ing dalem suwijine dina lunga an manzili saking omahe rajul libadil umuri krana sebagiane pira-pira perkara fa akhadha mongko mengambil sapa al aswadu sapa wong sing ireng tadi ni hulamnya saiki iki pakai kalimat aswad sapa wong sing ireng budak hitam tadi asobiya ini ing bocah luru fa soida mongko munggah sapa al aswad bihima kelawan sobiya ini ala dzirwati sathin ing atase puncake loteng kala digowo ke atas paling tinggi rumahnya loteng atas wajah ala lantu mandang sopo al aswad iku yud imuhuma memberi makan sopo aswad ing sobiya ini wayal abulan dolanan sopo al aswad ma'ahuma sertani sobiya ini ila anta khola tumukoyan tomasuk sopo maulahu sopo majikani al aswad kala diajak main-main tapi di atas loteng yang paling tinggi wah lalu bapaknya pulang waduh ngangkat kepala dulu anak yang dur farofa amongko ngangkat sopo maulahu rosahu ing kepala ni maulahu faro'a mongko ningali sopo maulahu ibnaihi ing anak lurune maulahu fisa hikin ing dalem dukur tempat tinggi ma'al hulami sertani hulam sertani budak weh anake dua anaknya ternyata berada di tingkat paling atas dari rumahnya bersama budaknya. Faqala mongko ngucap sopo maulahu wailaka kelawan ciloko siro arotta kala menghadapkan sapa sira ibn nayya ing anak loro ingsun lil mauti marang mati. Ciloko kowe anakku kok hadapkan kepada kematian yo. Kala ngucap sapa gulam ajal iya. Tepat ini marane. Waduh. La illam tujib la illam tajubba. Kala yaktini la illam tajubba. Yaktine lamun ora memotong sopo siro dakaroka ing dakar siro mithlama jabab tani haling umpamani oleh motong sopo siro ing ingsun la armyanna mongko yaktine melempar temen sopo ingsun bihima kelawan sobiya ini iyo kalau kau tidak motong dakarmu sebagaimana engkau motong dakarku tak lempar anakmu dari atas loteng ini waduh dolak orang tua ya anaknya digitukan aduh wis orang tua lebih baik berkorban demi anak faqala mongko ngucap sapa iku maulahu allaha allaha takwa sapa sira allaha ing allah allah ing allah ya waladihi ana ingsun fi tarbiyati ing dalem didik ingsun kamarang sira lunak nah kowe wis tak didik karo aku tak kei biaya ya allah lu takwa kepada Gusti Allah kala ngucap sapa hulam dak ninggalo sopo siro hada inggi ucapan angka sangi siro rasa kakek ngomong faja'ala mongko tumandang sopo iku maulahu iku yukari rumbolan baleni sopo maulahu alaihi ingatasi hulam wahuwa utai hulam ikulah yakbalu orang terima sopo hulam dalika mongkono-mongkono ucapan ojo ojo dipateni ku wis tak didik mulai biyen lu wis rasa kakek ngomong dibualai tetep balasannya yang ngono dak hada angka wis rasa kakek ngomong falamma arada mongko ing dalem nalika ning ngarepno sapa rajul wong lanang itu tadi anune tadi bendoro ini kala asuuda ing munggah ilahi marang hulam adlahuma mongko menjulurkan ing sobiya ini sapa al aswadu sapa budak ireng mindalika syahiki saking mengkunu-mengkunu ndukure loteng ketika majikannya mau naik wah diancam anake langsung dijulurkan ke pinggir apa namanya mau dijatuhkan ayo kowe naik munggah tak ceblokno ngene niku di pinggir no ngene ayo kalau naik tak jatuhkan ini anakmu faqala mongko ngucap sapa rajul wong lanang wailaka kelawan ciloko sira isbir sabar jose jose tunggu hatta ukhrija singgo ngetokno sapa ingsun mudyatan ing pisau wa afalulan nglakoni sapa ingsun ma ing perkara aradaka ngarepno sapa sira ing mas sabar sik lah sik aku tak cukup iso sik tak potong marine ah sik aja kesusu ngono tamba akhadha nuli ngalap sapa rajul
mudyatan ing pisau wajabba lan memotong sapa rajul zakarahu ing zakari rajul wa huwa te hulam iku ya rahu ningali sapa hulam ing rajul. Wah, potong dhewe zakari iku lho zakarku tak potong wis aja diceblono anakku lho ngono. Falamma ra'a mongko ing dalem semangsa ningali sapa aswadu sapa wong sing ireng budak ireng tadi dalika ing mengkono-mengkono motong zakar roma mongko melemparkan sapa aswad asobiyaini ing bocah cilik loro mindalika syahiki saking mengkono-mengkono ketinggian famata mongko mati sapa sobiyaini. Wala ketika majikannya sudah motong zakare anaknya tetap dilempar dari atas loteng mati. Ini lho budak ra kena dipercaya gak ono amanahnya. Kalau maka jangan biarkan istrimu bareng budaknya, ini jangan biarkan. Wa qala lan ngucap sapa iki Al Aswad inna jabbaka setuhune motongi sira iku sakri pembalasan ingsun. Nah, motongmu kepada zakarmu sendiri itulah pembalasanku. Wa qatlu auladika uta mateni pira-pira anak sira iku ziyadatun tambahan fihi ing dalam sakri. Mateni anakmu sebagai bentuk tambahannya. Biasanya ngono pembalasan itu lebih kejam biasanya gitu. Kalau mergane wong nek balas niku wis memuncak sekali. Ya niki beliau menyebutkan cerita niki supaya sampean tidak terbiasa membiasakan sapa jenenge istrinya, anak putrinya dengan budaknya karena budak itu tidak punya amanah. Akeh-akeh mboten amanah. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana apa al amru perkara iku kadhalika kaya mengkono kang den tutur yaitu ya jangan memasukkan laki-laki yang bukan mahram ke dalam rumahmu, biasa ketemu dengan anak istrimu, jangan. Kala fayumna'u mongko dicegah sapa labdu budak wasaqqa ulan tukang memberi minum bi fathis sini kelawan fathais sin wal qaf lan qaf al musaddadati kang ten tasdid wa huwa tasaqqa iku man wong yamla'u kang ngebeki sapa man al jirrata ing kentong wadah air bil ma'i kelawan banyu min duhulihi saking mlebune al abdu wasaqqa aikulin tegesi saben-saben siji minumah saking lal abdulan sako alan nisai ingatasi piro-piro wong wadon ida balago ing dalam nalikan itu meko sobagulun saben-saben siji minumah kang saking budak lan mar'ah ail alabdi tegesi budak wala mar'ah tilan wong wadon auhiya utawa wadon wasako ilan tukang memberi minum khomsa asyarota ing limolas sanatan abani tahuni li anna amat al fitnati krono setunya ake-ake fitnah iku bihim iku kelawan iku al abdu wasakka la wahifdu nasli utain joko keturunan ayil walati tegesi anak iku min a'zomil umuri setengah saking lui agungi biro-biro perkoro. Nah karena itulah jangan biarkan satu budak masuk ke rumahmu kepada istrimu kepada anakmu yang sudah baligho. Begitu juga sakok di sini orang yang tugasnya zaman dulu memenuhi air yang ada di dalam rumah. Jangan biarkan dia masuk ke rumahmu sendirian nemui istrimu, nemui anakmu. Jangan, kau enggak ada di rumah, jangan biarkan. Karena kebanyakan fitnah itu terjadi di sini niku. Terbiasa. Pokoknya jangan dibiarkan ada laki-laki lain yang biasa keluar masuk rumah kamu. Kamu enggak ada di rumah, di situ ada istrimu saja atau ada anak-anakmu yang perempuan saja yang sudah baligh. Jangan biasakan. Kalau wah ini mau ngisi air ya nanti nunggu suami datang gitu aja. Kalau amatul fitnah di sini nih. Dan menjaga keturunan itu merupakan hal yang paling besar. Termasuk hal yang paling besar adalah jaga keturunan kita dari perkara-perkara sing menyebabkan keturunan kemboten sah ini. Wa qala lan dawsop al Ghazali fi Ihya ing dalam kitab Ihya qala dawsop Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
kala ini setuning sun ikula goyurun wong sing akeh cemburune wama minimriin kala lan ora ono utawi awa-awaan la ya goru kang ora cemburu sopomriin illa mangkusul kolbi kejopo iku wong sing malik atine. Loh, aku iku cemburu banget, kok ada orang gak cemburu, atine kualik. Maknane piye? Yang tidak menjaga istri anaknya dari laki-laki lain, ini berarti tidak punya cemburu. Berarti ini hati ini kuali. Kanjeng Nabi yang takwanya luar biasa itu juga goyur. Kala watoriku utawi dalan al-mughni kang nyemukihno anil ghairati saking cemburu iku alayat hula yang orang masuk alaiha ingatasi imro'ah sopwa rijalu biru-biru ngulung wangnang wahyalan utai imro'ah ikulah tahrujo ramasuk sopoh rametu sopoh imro'ah ilal aswaki marang biro-biro pasar kecuali bareng suami. Bismillah kala wa kala landu sopoh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala sedunia Allah ta'ala iku ya ghoru cemburu sopoh Allah. Cemburu ni Allah ketika seorang mukmin melaksanakan yang diharamkan. Oh cemburu Allah marah. Wa innal mu'mina lan sedune wong kang iman iku ya ghoru cemburu sapa mukmin wa ghairatullahi utai cemburune Allah iku ayatia yen to nekani sapa mukmin wong kang iman ma ing perkara harama kang ngaramaken sapa Allah Allah ing ma alaihi ing atase mukmin. Qala rawahu wirana ing hadis ul Imam Urbani Ahmad wa Syaikhon lan Bukhari Muslim wa Tirmidzi an Abi Hurairah wa kana lan ono sapa aliun radhiyallahu anhu iku yaqulu dawu sapa Sayyidina Ali ala tastahyuna ono ta ora isin sapa sira kabeh ala taghuruna ono ta ora cemburu sapa sira kabeh yatrukun datekno sapa ahadukum salah siji sira kabeh imraatahu ing bojone ahadukum ditatekno tahruju ingkang metu sapa imraatuhu bainar rijali ing dalem antarane pira-pira wong lanang tanduru ningali sapa imratuhu ilaihi marang arijal wa yanduruna lan ningali sapa arijal ilaiha marang imratuhu. Apa kalian tidak malu? Apa kalian tidak cemburu? Kalian biarkan istri kalian keluar di antara laki-laki, dia memandang laki-laki lain dan laki-laki lain memandang istrimu. Apa kau enggak malu? Apa kau enggak cemburu? Wa qala lan dawu sapa aliun radhiyallahu anhu nek gak cemburu mangkusul kalbi kewale atine. Apalagi kok malah bojone dipamerno. Nah niki lho, gak cemburu bojone didelok wong lanang liya. Waduh, iki payah banget iki. Kala dipamerno malah iki lho bojoku. Ayo kan. Nah wis ale. Apa koyo ngono iki? Bukan lagi yang pencemburu bukan kok ngeten. Jangan ditampakkan istrimu itu, istrimu untuk kamu bukan untuk teman-temanmu. Qala wa qala lan dawu sapa aliun radhiyallahu anhu la apa iku jenenge la tukthir aja ngekehno sapa sira al ghairata ing cemburu ya cemburu ya apik tapi aja nemen-nemen ala ahli kae ngatasi keluarga sira. Qala fatur ma mongko dituduh sapa sira bisui kelawan keburukan min ajrika saking arek awak dhewe sira. Kalau ya keterlaluan ya repot. Cemburu itu boleh kalau ada unsur yang mencurigakan. Nek gak mencurigakan namanya cemburu buta, itu ya enggak oleh kan ngoten. Fa qauluhu mongko dawi ali rupane yatruku iku bimana ya ja'alu. Kelawan maknane ya ja'alu wa qauluhu taidawi sayidina ali rupane imraatuhu iku maf'ulun maf'ul awalun kang pertama wa jumlatu qaulihi utai jumlahi dawi sayyidina Ali rupani takhruju iku maf'ulun maf'ul thanin kang kaping pindho waqala lan dawu sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam dawu ngeten inna minal khairati sedune iku setengah saking cemburu ma perkara yuhibbu kang seneng ing ma sapa Allah. Allah ada cemburu yang disukai Allah. Wa min halan iku setengah saking cemburu ma utai perkara yu begitu kang benci ing ma sapa Allah. Allah ada cemburu yang tidak disukai Allah. Wa minal khuyala'i lan iku setengah saking kesombongan ma utai perkara yuhibbu kang seneng ing ma sapa Allah. Allah ada sombong yang disukai Allah. Kala wa min halan iku setengah saking khuyala ma utai perkara
Ya begitu hukang benci ingma sapa Allah. Allah ada sombong yang tidak disukai Allah, ada sombong yang disukai Allah. Ya la famal ghairatu mongko anapun utawi sombong alladzi allati kang yuhibbuha kang mencintai ing allati sapa Allah Allah. Kala fal ghairatu mongko iku cemburu firibati ing dalam curiga. Kala apa fi apa iku jenenge fil ghaira ing dalam curiga. Cemburu yang Allah Ta'ala suka ya ketika ada kecurigaan. Nek kan curiga cemburu ya mboten kenging. Wal ghairatu tawi cemburu allati kang ya begitu kang benci ing allati sapa Allah Allah. Fal ghairatu mongko itu cemburu fi ghairi ribatin ing dalam sakliyane kecurigaan. Istrinya tidak melakukan apa-apa cemburu lebih. Kala istrine karo kucinge cemburu. Mohone lek ngoten ya ora ono piye to gak ono apa-apa kok cemburu. Kala wal ikhtiyalu utawi sombong alladzi kang yuhibbu kang seneng ing alladzi sapa Allah Allah iku ikhtiyaru rajuli sombonge wong lanang binafsihi kelan awake dhewe ne rajul indal kitali ing dalem nalikane peperangan wa inda sudmati lan ing dalem nalikane tubruan kelawan musuh. Sombong yang boleh dan itu bagus saat perang, sombong gak bagus, tampakkan kalau sampean itu hebat padahal yo lemah. Nah, ngaten mboten napa-napa dianjurkan ketika perang. Kala wal ikhtiyalu utawi sombong alladzi kang yubghituhu kang membenci ing alladzi sapa Allah Allah iku wal ikhtiyalu sombong fil batili ing dalam kebatilan. Won amma zamanuna anapun utawi zaman kita. Kala amma zaman apa iku jenengi amma zamanuna hadha iku idha kharajat min baitiha fahada yakhmizu. Amma zamanuna anapun utawa ing dalem ya kena amma zamanana anapun ing dalem zaman kita hadha ya iki zaman idha kharajat ing dalem nalikane metu sapa al mar'atu wong wadon ayil mar'atu min baitiha saking omai mar'ah fahada mongkau tekilah wong lanang ayro julu tekesi wong lanang iku ya gemizu isyara sapa rajul biainihi kelawan motone rajul ayu siru tekesi isyara sapa rajul ilaiha marang mar'ah biainihi kelawan meripati rajul wahajibihi lan opo itepe o alisi rajul kala waya jussuha lan opo iku jenenge menekan ngene ngeneno apa ngene jenenge dikeneno ning disentuh lah wis menyentuh sapa iku jenenge rajul ing mar'ah biyadihi kelawan tangane rajul. Zaman saiki dawuh imam jadi sah iki kalau perempuan keluar rumah laki-laki mengkerlingkan matanya ting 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 nah lewat ting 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 nek gak ngono ya disenggol ngoten niku nggih. Saiki niku waya jussuha biyadihi disentuh dengan tangannya wa hadar rajulu lan utawi iki lawang lanang iku yukobbisu iku menyentuh sapa iku rajul biyadihi kelawan tangane rajul wal qabsu utai qabs bisa dikelawan sot al muhmalati kang ten titik kosong no saking titik iku atana wulu menyentuh biatrofil asabi'i lawan piro-piro pucuke piro-piro driji Allah sitoke menekan sitoke nyentuh wedok disentuhi nek lewat wa darajul lan utaiki lawang lanang iku ya takallamu ngomong sapa darajul bikalamin kelawan ucapan fahisin kang ala la yarduhu kang ala rido ing kalam aidza likal kalama tegese mengkono-mengkono ucapan sapa dzudinen sapa wong sing duweni agama li ahlihi marang keluargane dzudinen aiza ujatihi tegese pira-pira bojone dzudinen obanatihi lan pira-pira anak wadone dzudinen wa azbaihi lan pira-pira pengikute dzudinen walam ro'adun lan ora wong wadon sholihatun kang sholihah li nafsiha marang awak dhewe ne imro'atun sholihah. Nek wong lanang liya kadang gak nyentuh tapi dia mengucapkan kalimat-kalimat yang buruk
yang orang yang punya agama enggak ridho, ucapan itu diucapkan untuk istrinya, anaknya, pengikutnya. Imra'atun sholihah pun tidak ridho seandainya ucapan itu diucapkan untuk dirinya. Waqala, ngerayu-ngerayu, inilah aneh, kata niku. Waqala lan dawsab Ahmad ibn Muhammad ibn Aliin ibn Hajarin fi zawajir ing dalam kitab al-zawajir anikitirofil kabair. Kala dawu ngene idza turrat ing dalem nalikane diboncongno sapa imra'atun wong wadon dil khuruji marang metu ketika seorang perempuan diharuskan keluar li ziyarati walidin krana menjenguk orang tua ai masalah tegese kelawan umpama nisab umpama perempuan terpaksa keluar kepingin menjenguk bapaknya misalnya kharajat mongko metu sapa imra'ah lakin bi idzni zaujiha tetap ini kelawan izin bujuni imro'ah ghairu mutabarrijatin hali ora wong kang menampakkan perhiasan ay ghairu mutihiratin tegesi hali ora wong kang menampakkan lisinati marang perhiasan wal mahasin lan piro-piro keindahan kebagusan lirijali marang piro-piro wong lanang maka boleh keluar asal satu dengan izin suami, nomor dua tidak menampakkan perhiasan dan keindahan tubuhnya kepada laki-laki lain. No, boleh perempuan keluar rumah, tapi syaratnya satu, kalau sudah punya suami harus izin suami. Terus keluarnya tidak memakai pakaian yang indah banget, tidak menampakkan keindahan tubuhnya kepada laki-laki lain. Nomor dua, wahala kauniha lan ing dalam tingkah anane wadon iku fi milhafatin ing dalam kemul bikasril mimi kelawan kasroi mim wahyaute milhafa iku almula'atu iku seprai alati kang taltahifu kang kemulan biha kelawan alati sopo almar'atu wong wadon wasihotin kang reget bikasri sini kelawan kasroi sin ismu fa'ilin iku isim fa'il fi wathiyabin lan biro-biro pakaian bidlatin kang opo gelangsaran. Pakaian gelangsaran itu pakaian yang biasa dipakai kerja di rumah. Bikasril mimi, bikasril ba iklan kasri ba alal afsahi ing atase kaul kang luwe fasih. Wal fathu te maca fathah badalah iku lughatun iku bahasa wahya utawi thiyabin bidlah iku al mumahanatu pakaian kang digawe kerja. Dan nomor dua syaratnya lagi dia keluarnya tidak pakai pakaian yang mewah, yang baik, yang indah, tapi pakai pakaian milhafah. Milhafah itu kemul, kemul yang biasa diletakkan di kamar tidur, di tempat tidur, digawe alas tidur. Itu pun kemulia aja sing apik tapi sing reget. Lan pakaiannya pakaian biasa dipakai saat di rumah untuk kerja, untuk nyuci, untuk masak. Nah, itu yang dipakai supaya apa? Tidak narik perhatian. Nah, kalau keluar pakaiannya, wes pakai gincung. Ya kan tuh, pipi ini merah-merah. Idepi tambal meneh. Ngeten gitu. Ani ku semakin menarik perhatian. Mboten kenging, mboten kenging, pun delos pun niki pun. Kala nek ana pendapat sing memperbolehkan, seneng banget kula niki. Berarti wong-wong wedok sing metu kaya ngono enggak dosa, ngono maknune gitu. Seandainya ada. Nek wonten kekno kula. Kala waduh. Berarti lho berarti wong wedok enggak boleh pakaian yang indah-indah, boleh, tapi untuk di rumah lho ngono. Nang omah wae wis katen. Kala supaya tidak menimbulkan apa? Fitnah. Kala wataguto lan yento memejamkan sapa wadon tarfaha ing mripate wadon bisukune ra'i lawan sukune ra'fi masyiha ing dalem lakune wadon wala tanduro lan yento wa sese iki atofin endi kala ida turrat kharajat lakin bi idzni zawjiha ghairu mutabarrijah wataguto mawon lan memejamkan sapa wadon tarfaha fi masyiha wala tanduru lan ora kena ningali sapa wadon ayil mar'atu tegese wadon yamilan ing dalem tengen wala simalan lan ora kiwa wa illam takun lan namun ora ono sapa wadon iku kadalika kaya mengkono-mengkono bi idni zaujiha ghairi mutabarrijatin bi an khalafat
lawan yen to nulayani sapa wadon al madzkura ing perkara kang ditutur kanat mongkono sapa wadon iku asyatan iku wong kang maksiat kala iku asyatan iku wong kang maksiat untuk kang maksiat berarti nek wadon nek metu tidak seperti kriteria tadi dawuh Ibnu Hajar gitu teng kitab Az-Zawajir pun maksiat metu dene maksiat lillahi marang Allah wali rasulihi lan marang utusane Allah wali zaujiha lan marang bojone iku wadon wahugia lan diceritakno opo ana setune kelakuan iku matat mati sapa imraatun wa wadon mutabarrijatun kang menampakkan perhiasan saat keluar rumah mubrizatan mubrizatun kang menampakkan dizinati marang perhiasan masyiatun kang melaku bainar rijali ing dalem antarane pira-pira wong lanang kala faro'aha mongko ningali ing imro'a sopo batu ahliha sebagian ni keluargani imro'a finomi ing dalam turu wakot uridot lan teman-teman ditampakno sopo iku jenengi wadun alamdohi ing atasi Allah fi thiyabin ing dalam pakaian rukokin kang tipis bitomiro ikelawan domairo fahabat mongko meniup opo rihun angin fakasyafatha mongko membuka opo angin ing iku jenenge wadon. Ada perempuan mati, dia kalau saat hidup dia suka menampakkan perhiasannya pada laki-laki. Nah, saat dia telah mati, tiba-tiba salah satu saudaranya melihat dia dalam mimpi, dia ditampilkan di depan Allah Ta'ala, tiba-tiba angin meniup, membuka auratnya. Pakaiannya tipis banget, ditiup angin, bleng, hilang kabeh. Wa'arodo mongko berpaling sapa Allah Allah anha saking wadon wa qala lan tau sapa Allah khudu ngalapo sapa sira kabeh pia kelan wadon data simali ing dalam arah kiwa ainah ya tahu tegese ing dalam arah kiwa ilan nari marang neraka wis ini ambil perempuan ini bawakan neraka fa innaha krana sedune wadon ayhadil mar'ata tegese kila wadon iku kanat ono sapa hadil mar'ah iku minal mutabarrijati setengah sangking biro-biro wadon kang menampakkan perhiasane ay al-mubrizati tegese biro-biro wadon kang menampakkan lizinati marang perhiasan wal-muhassinati lan biro-biro wadon kang bagusi lil masih marang melaku ini digawi-gawi biar menambrik perhatian orang fid dunya ing dalam dunyo niki memang mimpi tidak bisa dibuat sebagai dalil tapi ini jenenge lil istinas supaya kita semakin marem tentu dengan ajaran itu tadi bahwa perempuan diharamkan keluar rumah menampakkan hiasan tubuhnya atau juga menampakkan kala kebagusan bentuk tubuhnya kepada laki-laki lain kala wallahu a'lam. Jumat ini pun cekap riyan cekap insyaallah nanti dino Sabtu insyaallah Ahad nggih insyaallah ya rabbana 'indarofna bi anna nagdaru wa